Dewan Nada. Mas Supri. Mik. Oh iya, Mbak Andri. Ketika nyawa aku kowe lapo katresnan Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu radi agoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrekan kuwasa. Mas Gupron. Kasunya
yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula anggon kula labut tresno katon kendang saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Matur suwun Mas. Terima kasih, thank you matur suwun Kang Mas Supri sumber bening dongko.